pirang-pirang dina ora mambu kok iki kok mambu ya. Kowe bangsane ngopo? Uga bisa cat katon cat ora nanging uga kumambang ana sak nduring banyu ya. Aku bangsane ngejim. Kowe rong tau weruh wah kowe jan mau menungsa lumrah ngono kok. Nggawa prabot ganep kowe. Wah, genah nek iki. Seger iki dipangan. Mambu getih ya men seger. Yen takon marang aku Jaka Sangkala. Tunggule ngejim tengah segara cimpuran aku. Kowe baliyo kene hawane panas. Aku kepengin ngetutake tindak ing sukuku kedheping mripatku. Aja ngadang ana pengarepanku. Walah manuk genah pencokane menungsa kok ora genah sing mbok tuju. Apa sing mbok goleki urut tengah segara? Aku goleki Sudarma ingkang ukir Jawaraga. Dawuhe Kanjeng Eyang mapan ana tengahing segara iki. Mula yen to kowe bangsaning badan alus ayo semingkira. Aja ngalang-alangi lakuku. Wah, Drun. Kowe kudu bali ra kena bacut. Wah, ora usah digunem sing werna-werna. Gek dipangan mawon. Wah, nek mambu getih ya enak. Kok kene wis mambu iki. Najan aku ijen tanpa ruang mangsa aku mundur sejangkah karo kowe. Wah, wani karo aku. Apa kang tak wedeni? Wah, kiraka kula trilenggahke mawon kula gaglake niki ya. Awas kowe. Ha. Hut. Wow. Hut.
Oh. Oh. Ah, hey. Oh. Ah. Oh. Ah. Hold fire. Ah. Oh. Ah. Hiya! Oh! Hey! Oh! Ah! Ah! Oh! Ah! Ah! Oh! Hiya! Hiya! Wah! Hey! Oi! Oi! Wah! Oi! Woi! Hoi! Ah! Woi! Wah! Oi! Wah! Hoi! Ya! Ah! Oh! Ay! Ah! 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 Ay! Ah! Ah! Hoy! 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 Kowe iki ya kene ngono. Ora penak. Kok ora penak? Ora urut. Sing ora urut apane wah, gelut karo menungsa sitok rek. Tangi. Wah. Tewas. Lehku nyeseke. Sesek ning ora urut. Lambemu dremimil ae. Mung nyekel Joko sangkala menungsa sitok wae ora jegos. Prajurit pirang-pirang do minggir. Nek kula mboten iso mati ning nek kelaran iso. Wah. Dayane panas awake mun didemok panas kok. Mongko wong anggere awake duwe daya panas ngoten niku genah nek mustikaning wong. Niku genah nek ngedapi-dapi. Wani aja wedi-wedi aja wani-wani. Minggat mikir tak trajange dhewe. Wah, monggo. Monggo mangrasake. Mengke nek sampean gelut nek ngantek ketatelen mbuh. Gelut kok ketatelen iki piye? Enjoh ketatelen kok. Enggak mang buktekke gek ndang. Ora wae aku senopati ning ngejem. Ha, senopati ya kae. Mong nyekel wong siji kok ora pecus. Alah pun to sing dadi bukti lan nyatane pun ngrika. Nggak sampean nek lakune dadi dompo mbuh lho. Lambemu menengo.
Buktekke mawon, buktekke. Ora ana critane jin kok mudar ya. Lah, ra apa to? Wis rada. Hoi! Ha! Hoppa! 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 Dingaren nek rada apik. Wah. Hoi. Hoi. Wah. Wah. Oh. Oh. Ah. Oh. Ah. Hoi. Wah. Oh. Ah. Oh. Oh. Wah. Hoi. Wah. Ah. Hold back. What? Oh. Moyo winaya ing asepi sinimpen telenging kabuk ngabet saya kathah lan saya krida sangya badan alus adi kaseser kacipuan sang Jaka Sangkala amatekang pengabaran mijil daya pangaribawa saking salirane sang Jaka Sangkala hanempuh sang ya lelembat miwah badan alus kendang kabuncang mbuh tibane
Ilah ing awigna mastuna masibdan sekaring bawana langgeng ulun waspadakake iki kaya ana titah ingkang arupa manungsa parandene bisa ngambah aning luhuring toya kapan aku Wilaganda sapa sira iku Kisanak ih menawi dangu kalian kula wingking sangking nagari Najran inggih Bani Israil ingkang sudi mestani nami kula Jaka Sangkala kusik saka negara Najran ya Bani Israil nuninggih sira ikwat majane sapa lan apa karyanira dene mapan aning tengahing segara inggih waleh-waleh menapa kula menika wayahipun Kanjeng Eyang nata ing Najran Prabu Sarkil kula linairaken saking guwa garbanipun Kanjeng Ibu ingkang asma Ken Saka kacariyos Eyang kula bilih ingkang ngukir jiwa raga kula menika Empu Anggonjali ingkang pandhe wonten tengahing samudra. Oh, anakku. Punapa ta mira ingsun Praten Mas Mokong ijo oh duh dewa dewata ingkang amayungi gesang sagung kumelip ngaturaken gunging panuwun dene kula sampun dipun panggihaken kalian yoga kula. Oh, nggih. Aku ramamu ya aku iki. Bathara Anggonjali Empu Anggonjali. Sira wis sumurup dhewe aku pandhe gegaman ana tengahing samudra. Sira putraku ya nggih. Apuranipun bapa dene ninggal sira. Merga saka pakaryan ingkang kudu tak tindakake kula paduka ingkang ukir jiwa raga kula Rama iya nggih bekti kula katur Rama ya tak tampa Jaka Sangkala sanget boten nginten bilih tuntumipun kula saged pinanggih lan ngaupadanipun Kanjeng Rama kenging menapa paduka mboten tumunten kondur dhateng Bani Israil nggih yektine waleh-waleh apa nalika semana aku mundi dawuh Sang Hyang Giripati mula ngantipun bapa kudu nindakake sewiji-wiji ingkang kudu ora kena wah gingsir krana saka gawating pakaryan ingkang kudu tak tindakake kula namung estunipun kula ngungun setahun jembleng serendeng dene kula kagungan Sudarma tiyang ingkang linuwih nyatanipun paduka saged ngambah wonten ing tengahing samudra tanpa kerem nular dhateng putra paduka pun Jaka Sangkala Rama kula ngaturaken panuwun lan sepisan malih paduka Kanjeng Rama kersa kondur kempal kalian Kanjeng Ibu saklangkung bingeng manah kula ewadene paduka Kanjeng Rama mboten keparing kundur kula nderek paduka Kanjeng Rama kemawon wonten ing ngriki Rama Dewa ningsun
nggih anakku wong bagus Jaka Sangkala. Iya nggih. Mengko dhisik kudu ditata luwih dhisik atine. Satemene waleh-waleh apa nadyan sira ngungun marang pun bapa dene aku duwe keluwihan ingkang nganti kaya mengkene waleh-waleh apa yektine yen to dinaluri pun bapa lan sira iku maksih tedhak turasing Jawata linuwih liripun kados pundi Rama ngene ya nggih menawa diurutake saka ingkang kawitan ingkang asipat manungsa yaiku Sang Adam ya Sang Atama iku manungsa lumrah putrane akeh banget dampit salah sawijine ingkang ora dampit yaiku Sang Bathara Sis Sang Sis banjur peputra Anwas lan Anwar. Bathara Anwar ya Bathara Nur Cahya iku peputra Sang Hyang Nurasa. Sang Hyang Nurasa peputra telu cacahe yaiku Sang Hyang Wenang, Sang Hyang Wening lan Sang Hyang Pramana Wisesa. Wondene Sang Hyang Wenang uga peputra telu yaiku Sang Hyang Tunggal, Sang Hyang Ening lan Dewi Suyati. Nuwun inggih. Menawa manut saka pancere Sang Hyang Ening peputra buyutmu ya kuwi Bathara Ramaprawa. Bathara Ramaprawa peputra mbahmu Bathara Ramayadi. Bathara Ramayadi peputra pun bapa Bathara Anggonjali. Samengko Anggonjali peputra jeneng para kulup ingkang ingaranan Jaka Sangkala. Aduh, Rama Pukulun saklangkung bingah raosing manah kula. Kula kepengin ngempek eyom dhateng Sudarma kula syukur bagi menawi paduka Rama keparenga paring sesulang ing reh kanuragan kasantikan kados Kanjeng Rama ingkang mumpuning guna pangawikan. Nanging kenging menapa paduka menika Jawata kula kok asipatitah ingkang kesandangan kulit daging balung. Anakku nggih anakku. Yektine beda. Pancen pun bapa iki sawijining Jawata ingkang apeng awak cahya nanging uga bisa ngaton. Nuwun inggih. Yen pun bapa ora bisa mati, pun bapa ora bakal bisa tumekaning pati. Nanging mung kena ing lara, luput ing pati. Estunipun ingkang sinebat mati menika menapa? Ingkang sinebat mati utawi pejah menika menapa sami kaliyan tilem bapa Jaka Sangkala nadyan to turu kepati nanging isih ana sawenehing pangrasa utawa rasa ingkang tansah makarti yaiku rasa eling utawa rasa jati. Rasa jati ingkang isih kaserenan sipating pangeran. Mula senadyan wonge turu nanging rasa jati tetep makarti lan weruh apa-apa ingkang sok sinebut mimpi utawa ngimpi. Nanging rasa jati iku ora bakal bisa makarti dhewe menawa tanpa sifat, menawa tanpa jumeneng pribadi iku ora bakal bisa makarti dhewe. Nanging yen mati iku sukma kineker terus ora bisa bali menyang ragane kuwi jenenge mati. Nuwun inggih. Menawi tilem yen turu iku sukma kineker nanging mung sawetara tetep bali menyang ragane. Mula sinebut turu taning pati, turu lan matiku ana kahanan kang padha, tegese tunggal kahanan.
Matiku dialami dening wewujudan ingkang mawa roh utawa sukma. Mula ingkang sinebut matiku barange sukma isih tetep urip ana ing alaming roh. Lho nggih, lajeng tilem utawi turu. Yen turu sing owah iku mung kahanane yaiku sukma mapan ana ing alam aliyan. Matiku kelakone ngliwati rasa eling, yen ngimpiku kelakone ngliwati rasa lali. Merga yen mati kuwi ngeget utawa dadakan, ning yen turu mbaka sethithik. Mekaten Rama Penemban. Iya nggih iya. Aduh, ngaturaken genging panuwun. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka sampun paring sesulang. Ora mung iku kula. Sawijining wong tuwa ora bakal negakake anake dadi wong kumprung-kumpra kang tanpa guna. Nanging adyanto sira pinter ngikal jagat kaya pun Rama, bisa-bisane mung madani karo bapakmu. Nanging sayektine kawruhe bapakmu isih durung paja-paja menawi katanding kelawan mbahmu ya kuwi Bathara Empu Ramayadi. Kira-kira ora mung sak kuku irenge Kanjeng Rama, Empu Ramayadi kawruhipun bapa mula isih pethingan mbahmu nggih. Aduh Rama, menawi leres dawuh paduka, lajeng wonten pundi lenggahipun Kanjeng Eyang Bathara Empu Ramayadi? Kula kepengin sanget ngaup pepadanipun Kanjeng Eyang. Mboten lega raos sing manah kula menawi mboten necep tuntas kawruhipun Kanjeng Eyang. Napane isih ana kayangan kono. Nanging yen to sira kepengin lan kumacelu ketemu mbahmu, tak sangeni sira bakal bisa temeka ning ngersane mbahmu Bathara Empu Ramayadi nggih. Kula nyuwun pamit Rama. Pandhita karya wangsit mindhaka hembang ajabing tawang. Susuh angin ngendi nggone miyang kali kangkung. Wong ilahing. Iki sapa iki ana nom-noman bagus tanpa cacat. Nuninggih nami kula pun Jaka Sangkala. Kula putranipun Kanjeng Rama Bathara Anggonjali kalian Kanjeng Ibu Ken Saka. Oh, kowe putuku nggih. Oh. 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 Banget pun yang ora ngira lamun to aku wis darbe wayah ingkang Cendhara. Pangabekti kula mugi kunjuk Eyang. Iya aku mbahmu Reksi. Ya Bathara Empu Ramayadi. Inggih.
Paduka Kanjeng Eyang Rama Eyang Rama Yadi. Iya, nek kowe bingung nyebut mbahmu ya nyebuten Mbah Yadi ngono wae. Inggih, Eyang. Ora susah angel-angel putu. Inggih. Bekti kula katur Mbah Yadi. Iya tak tampa nggih. Jaka Sangkala. Iya. Menawi nimbali kula nggih Jaka ngaten nggih mawon. Iya. Jaka Sangkala utawi Jakasa ngaten nggih. Oh ngono. Iya. Dawuhipun Kanjeng Rama bilih Paduka saklangkung sekti kalintang mumpune ngagal miwah lembat. Sing crita kuwi bapakmu Anggonjali. Inggih, Eyang. Pancen kabisan ingkang kadarbe dening eyangmu kulina gawe warastra. Mung dikepeli nganggo tangan, ngono wae wis dadi gaman kang ampuhe kagila-gila. Merga ubupane napas lan ubus parane dengkul pramana jati jati wisesa iku ingkang nyurung mandining pusaka. Lajeng kenging menapa Paduka nedhakaken kesagetan Paduka dhateng Kanjeng Rama Mpu Anggonjali. Ya pancen banyu kuwi kudu mili medhun. Tukang pandhe gegaman anake ya tukang pandhe gegaman tumedhak tekan putu yen bisa kowe uga duweno keluwihan yasa gegaman ingkang ampuh. Merga ora saben titah ora saben wong bisa gawe gegaman ingkang elok nggih. Ih ngaturaken panuwun Eyang. Mung sranane kowe kudu nindakake sembah telung perangan, sembah raga, sembah jiwa lan sembah sukma, sembah kalbu utawa sembah rasa sejati. Liripun kados pundi sembah raga menika menapa? Sembah raga iku panembah marang Kang Maha Kuwasa kanthi cara ingkang kasat mata, tegese nganggo cara sing kena disawang. Lan manut pituduh paugraning agama ingkang rinasuk iku sembah raga. Menawi sembah jiwa iku panembah ingkang mapan ana ing pengangen-angen. Manut unen-unen kang wis tinata dening kapercayan lan agamane dhewe-dhewe. Linambaran sucining jiwa kanthi weninging cipta leming pancandriya. Nuwun inggih. Lajeng menawi sembah sukma utawi kalbu utawi sembah rasa sejati menika menapa? Sembah sukma iku panembah ingkang dumunung ana uripe menungsa sakputuhe. Ora winates wanci lan papan, ora kawengku ing tata cara. Sucining sukma kanthi nindakake kelakuan utawa kautaman wiwit saka angen-angen pangucap lan tumindake kinantenan panalongsa pasrah sumarah marang Jidaring Kang Maha Kawasa ya kang nyipta bumi langit saisine iki Jaka Sangkala. Aduh ngaturaken panuwun. Menawi mekaten saya krasan kula mapan wonten ngriki kula nderek Paduka. Eyang, kaya aja nggumun kelawan kluwiyane Mbahmu Rama Yadi. Nanging nek katanding karo dewa ingkang aran Bathara Wisnu, blas ora ana saamput-ampute. Bathara Wisnu menika sinten? Bathara Wisnu iku kayangane ana ing Untara Segara, ya ning Untara Laya. Dewa ingkang nguwasani jagat lor menang andum kabagyan dadi tuk sumbring pepadang. Bisa weruh sadurunge winarah. Weruh sadurunge winarah menika menapa? Weruh sadurunge dikandhani. Wis ngerti lalakon kang suwe kelakon lan lelakon kang durung kelakon bisa winaca dening Bathara Wisnu. Aduh Eyang. Jebul sak luhur-luhuring gunung tasih wonten ingkang ngungkuli, sak dhuwuring langit tasih wonten kawigyan ingkang ngungkuli. Mboten kaateges kula mboten pitaya dhateng piwucal Paduka Kanjeng Eyang, nanging kula kepengin sanget dados seswanipun pukulun Bathara Wisnu.
menyango kayangan Nguntara Segara. Kiraku jagat iki tanpa timbang kaya kepintrane Bathara Wisnu. Kula nyuwun pamit Eyang. Dewa nyugata marang sureng prengutan arum-arum. Ora pati ndugamana ulun ketekan pawongan ingkang bagus pekik ing warna. Nuwun inggih bekti kula katur. Iya ulun iki Bathara Wisnu. Sira iku aran Jaka Sangkala atmajaning empu anggonjali putune Bathara Ramayadi. Ibu maranken saka mbahmu Ratu ing Nadan Bani Israel Prabu Sargil. Sira mentas sowan mbahmu Ramayadi kinen sapatemon kelawan Bathara Wisnu ingkang wasani ing Nguntara Segara. Ya ngono Jaka Sangkala. Sangsaya dalu hararas abyara kang lintang gumedhap piti sonya tengah wengi lumrang gandaning puspita karniwaning pudiwanira sang Dwijawara hambrengen wirswaraning madu pronto manung sungsarining kembang. Aduh, Pukulun kabejaanipun Jaka Sangkala nderek tuhu paduka wicaksana titing pamawas. Sampun priksa saderengipun winarah dhateng sejatining jasad Jaka Sangkala. Iya aja meneh sira ambak saisining Rat Pramudita ulun sumurup. Menawi mekaten ciptaning manah kula kepengin nyiswa dhateng paduka Pukulun. Jaka Sangkala kula wonten dawuh. Sayektine ora kena gumampang. Awit tebaning ilmu pangawikan niku abot kaya wong nyangga bumi. Apa sira kepengin dadi ratu? Kula sakmangke dereng gadah gegayuhan namung kepengin gayuh kawruh supados cekap ing gesang kula. Upama ta sira kepengin dadi ratu,
aja nganti kesipatan gendung awit nadyan to luhur-luhuring pangkat ana ing Mercapada iku ratu nanging isih kalah karo wong suci. Merga yen ratu iku nadyan kuwasa kendel lan pinter nanging mung diajeni ana ing wewengkone. Nanging yen to wong suci kuwi tetep dipundi-pundi ana saindenging jagat. Nuwun inggih mekaten, mugi-mugi kula ugi dados tiyang suci. Ya, mula upama ta besok kowe uga bisa dadi ratu kang prayitna. Bebasan Tegal ingkang tanpa suket bakal ditinggal dening Raja Kaya. Kali ingkang asat banyune bakal ditinggal dening manuk cangak lan kuntul. Semono uga yen dadi ratu ingkang ambeke dak siya mesti bakal ditinggal marang kawulane. Kawula nuwun inggih. Saya mantep raos sing manah kula anggen kula kepengin suwita paduka. Sira suwita aku kena nanging sejatine kawruhe Bathara Wisnu ora pojo-pojo nek ditanding karo guruku. Guru paduka sinten Pukulun? Brahmana saka ing tanah Ngerum ingkang asmane Sang Ngusman Ngaji kuwi gurune Bathara Wisnu. Manjurlah aku ning angin guntur agraning harga kura-kurnita kakiri-kiri ora bumi prakem pita ora bumi prakem pita aduh Pukulun kula sowan Kanjeng Rama dipun ungkuli Kanjeng Eyang kula sowan Kanjeng Eyang dipun ungkuli Bathara Wisnu kula sowan Bathara Wisnu tasih wonten ingkang ngungkuli kawigyan paduka inggih menika Sang Brahmana Ngusman Ngaji menawi tetela mekaten kula nyuwun pamit badhe suwita ngersanipun Pandhita Ngusman Ngaji ing tanah Ngerum yen pancen derenging ciptamu kang mengkono buktekno guneme Bathara Wisnu ya mung Begawan Ngusman Ngaji kang bakal bisa nuduhke sira marang dalaning kaiwanan. Sing reh sanahen kong ilah ing awit namastu namasidam ilah talah. Nitik saka cahyane bocah kang aran Jaka Sangkala iki kok sumunar temen. Wah. Mawa cahya ning wong. Cetha lamun to iki lamak ing titah ingkang gegirisi. Ya. Tak dongakake saka ing kene muga sira dadi mustikaning janma Jaka Sangkala tetepno pangestimu nggonmu suwita marang guruku Begawan Ngusman Ngaji. Sedya hayu tansah mangya rahayu nggih. Lengeng driya mangun kung kandhuan limang lelena tanpa kanin yen tan tulus mengkuti utama nganti nanglang
Ngendi nggone tanah ngerum. Tak sawang saka gegono kok katon. Jagat iki jembar ngilak-ilak isine kaya mung banyu. Ila dalu. Saya mangulon lakuku. Kae kok katon saya cetha ana kekuwunging wewangunan. Coba tak udunane mbok menawa iki negara ngerum. Mahaya ning talaga kadilangit mambang tanpa sulan lor gombang dong nganti dina iki aku rumangsa sengsem katemben iki ana pawongan ing ngasipat nom-noman parandene mawa daya perbawadem sira iku sapa Kisanak inggih menawi dangu kalian kula nami kula pun Jaka Sangkala wingking saking negari Najran inggih Bani Israel kulat majanipun Kanjeng Rama Bathara Anggonjali sowan kula ngarsa paduka inggih labet kepengin lan kumacelu bilih paduka ingkang sampun kawentar. Iya. Ngerti aku iki Begawan Ngusman Ngaji. Menapa les bilih paduka gurunipun Sang Hyang Wisnu? Iya, ora kleru. Sapa ingkang kandha mengkono inggih pukulun Bathara Wisnu piyambak. Mila penemban ciptaning manah kula kepengin nderek swita paduka ing mriki. Kajur kaluluwa kula namung tansah nderek waton kula saged dados siswa miwah cantrik paduka necep kawruh paduka kongsi tuntas penemban. Ger. Sira kepengin banget dadi siswaku mongko menawa bakal sinau ngelmune Begawan Ngusman Ngajiku ora kena kinaya kok abot sanggane apa sira kuwat lho inggih kula sagah menawi perlu tetombok jiwa raga kula waton kula tansah cecaketan kalian paduka penemban kinarya pandadar kang pisanan sira bakal tak pendem suwene setahun yen ora mati cetha kowe murite Ngusman Ngaji.
Nyata wegik waskita sang Begawan Ngusman Ngaji. Joko Sangkala den pendhem urip-uripan. Lalu dewasaning hari gumantining dina sasi ngantya setunggal warsa pundhat. Binuka mawi srana ciptanira Begawan Ngusman Ngaji. Maksih sugeng apalipun sang Joko Sangkala. Sesman kula menapa sampun dipun aken siswa kalian Rama Guru Ngusman Ngaji ya nanging ngibarat uwit kudu saya dhuwur ora kena wit mono saya cendhek banjur mati. Lire uwit ingkang saya dhuwur bakal saya gedhe angin ingkang tumempuh. Menapa kemawon badhe kula lampahi penemban? Topo manut lakuning srengenge dedya ana panasing sang surya. Yen wanci jumedhul petheking surya kowe kudu nengakake surya ing jagat wetan. Mandher tengange kowe mlumah ndangak ngadhep tengahing akasa. Wanci gumlewang nganti manjing surup Sandyakala kowe kudu marep ngulon. Mengkono tindakna lawase sakwarsa ngestaken dawuh paduka penemban. Nyata murid ya siswa ingkang wegik winasis sadaya katindakan sawiji-wiji wis kacakup najan to ngluwat tapa ngalong tapa ngidang mewah topaning pucuking gegaman sedaya den tindakaken kanthi pratitis dening Sang Joko Sangkala. Suka Marwata Suta Gunung anakan Kyasi Begawan Ngusman Ngaji. Nyata sira kena pinitaya lair lan batin munggir Joko Sangkala. Kula nuwun inggih. Nanging kenging menapa Kanjeng Rama dawuh bilih manungsa menika saged mati utawi saged pecah nanging dewa menika mboten. Ngene ya nggih. Tumraping menungsa perkara pati ku mujudake perkara ingkang mesti sapa wae ora bakal bisa nyelaki. Mula bab iki kudu mbok sumurupi, kudu mbok ngerteni supaya samangsa titiwanci wis nekani ora bakal kesamaran krana wis idep utawa wis weruh menyang dalane. Nuwun inggih. Mula jroning lakoni urip ana ing alam padhang iki ing kenyatane mung sakedheban kejaba nyukupi kebutuhaning urip kadonyan. Sakmurwate uga nyukupi marang kebutuhaning pati ingkang ora kena disemayani. Nuwun inggih. Wong ingkang tansah gunggung marang kekarepan mburu urip bungah lan marem
tumindake mesti sarwa tuna dungkap ora eling yen to besok bakale mati. Inggih. Mula nggih lekas nindakake kabecikan ingkang kudu kautamakake nalikane isih urip dayane uga bakal becik marang patine. Kejaba nyukupi kaperluaning urip uga nyampeti kebutuhaning delahan. Dene lekas mengkono mau lagi bisa katindakake kanthi temen-temen samangsa ingkang arep nindakake mau wis bisa nata lakuning nafsu. Nata lampahing nafsu iya tegese meper saking ngrangsang ingkang tuwuh saka krekating jasad kedagingan. Sing tundhone ora ana meneh kejaba mung arep ngajak menyang karusakan kulub. Aduh ngaturaken genging panuwun. Menawi mekaten tekad kula sampun gambuh nderek paduka Begawan Ngusman Ngaji. Iya, wiwit dina iki sira kejaba jeneng Jaka Sangkala nanging bakal tak paringi tetenger Aji Saka. Tan samar pamoring suksma sinuksmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning marana. Aduh sang penemban Ngusman Ngaji saklangkung bingah mewah bombong raos sing manah kula wondene gegebengan saya sanget anglangkungi bilih paduka paring tetenger dhateng kula. Inggih kejawi Jaka Sangkala nanging inggih nami Haji Saka. Iya kulub mengkono. Tindakno agama ingkang rinasuk merga ana agama pangiwa lan uga ana agama panengen. Agama ingkang pangiwa menika agama ingkang pundi? Agama Sambu, agama Brahma, agama Hendra, agama Bayu, agama Wisnu, agama Kala iku agama pangiwa. Wonten agama panengen, agama Adam, Nuh lan sapanunggalane banjur besok sira bakal nyumurupi surasaning kitab Tanajul Tarki bakal ana nabi panutup nanging besok kelakone yen to wis 600 taun kelakon meneh. Aduh Rama Penemban Ngusman Ngaji ideping tekad kula saya sru pamantenging manah kula lajeng menawi agama panengen kala wau kula kedah pados pundi. Agama Adam iku sampiolah, agama Nuh iku nabiullah, agama Ibrahim iku pitratullah, agama Musa iku kalamullah, agama Ngisa kuwi rohullah, lan agama Rasul kuwi Rasulullah. Nanging iku durung kelakon. Ih, ngestaken dawuh menapa kula badhe saged meningi agama Rasul menika. Iya nanging isih 600 taun meneh. Mongko yuswane Kanjeng Nabi Adam kuwi mung 990 taun. Yen sira mesti sak ngisore Kanjeng Nabi Adam. Nggih. Lajeng caranipun supados kula saged menangi 600 taun malih. Sira nulata lekase leluhurmu ya kuwi Sang Hyang Bathara Nur Cahya ya Sang Hyang Anwar. Lumaku ning tanah Lulmat ya ing tanah Awindo ya ing jagat lor. Ingkang ora ana soroting srengenge hawane adem angluwi. Nalika iku mbahmu Nur Cahya dijak karo ngijajil marang tanah Lukmat ya ing tanah Awindo ngombe banyu panguripan. Wekasane den adahi cupu Manik Astagina. Nuwun inggih. Menapa kula kepareng dhateng jagat ler. Pindakna dina iki mangkata menyang jagat lor ngestaken dawuh.
Kakyatri sang kapirang rinangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana ora patinduga mono jebul ngilak-ilak jembare semene kok dadi aku bisa mapan ning wewengkon kang ademe kagila-gila iki samudra kenthel arupa putih iki ingkang aran tanah Awindaya ning tanah Lulmat ingkang ora keprabawan dening soroting srengenge bakal tak esti pangestiku kanthi pramana kang wening ing ngendi dununging banyu urip sadhakep manungku puja brata nenggih sang haji saka irisan Jaka Sangkala kawusa kucap ing pandulu wening golonging cipta maligi tunggal ingkang kaesti mung sajuga nenggih tumuluning banyu urip tatak sakoling mangke ana mustikaning mendung mawa daya geter mijil bun sigra tumetes ing latine sang aji saka nenggih dayaning banyu urip Putuku nyata sira wimbuh muda tumarana aji saka sira wis kedunungan banyu urip ya banyu panguripan ingkang anjalari sira bakal pinardawa yuswanira ngaturaken genging panuwun terusna sira tak kongkon mertopo ana ing tanah Hindustan ya ing tanah Hindu nguninggih ngestaken dawuh namung saderengipun kula kepengin malaya ngubengi jagat menika kula kepengin sumerep pinggiring langit menika wonten pundi lho Nger sira kok kumewat kaya ngono ucapmu Aji saka ciptaning manah kula kanthi panjanging yuswa kula kaningaya temen dene kula mboten saged sumerep pinggiring langit menika mapanipun wekasanipun wonten pundi aja ya nggih kapalang ana badhe kula lumpati kula kepengin nyumerapi ya buktekno yen kurang ngandel Mengser saking ngarsane Begawan Ngusman Ngaji. Adrenging manah sang Ngaji saka kepengin nyumrapi pinggiring akasa. Den anggep kumewat kaya wong ngregem jimat. Kaya nduwa marang pepesthen ingkang kawasa ora percaya marang kang anakake jagat saisine. Den puter giling dening Begawan Ngusman Ngaji nadyan to mubeng kaya cakra. Parandene wangsul malih mring ngarsanira sang Begawan Ngusman Ngaji.
Wis ketemu rung? Nyuwun pangapunten kula kok dumugi wonten mriki malih. Nek dikandhani wong tuwa ki sing gugu. Pinter ngikal jakan jaring angin. Isih menang wong tuwa tinimbang wong nom. Arep nyahak lan ora percaya kelawan Kang Yasa jagat iki kowe goleki pinggiring langit ora bakal ketemu. Aduh, kula nyuwun pangapunten penemban. Yen ngono sira lunga. Rehning wis kemput nggonira ngudi kawruh. Mubenga wae wiwit tanah Eropah. Nangetan tumeka ing laladan Cina ngajam negara Persia lan liya-liyane ubengana. Kawula nuwun inggih. Lan yen wis tutuk sira jumeneng Nalendra madheka ratu ana ing negara Surati. Madheka Nalendra ning negara Surati. Merga negara Surati iku tinggalane wong tuamu Bathara Anggonjali nalika antuk bebungah saka Bathara Guru. Merga pinter nggore gawe gegaman Bathara Anggonjali didadekake ratu ana ing negara Surati jejuluk Prabu Iwaksa. Menika Kanjeng Rama jebul ugi nate nadeg Nalendra. Iya, mula tindakna mengko. Tumanjaning kawruh piwulang mau wulangna marang wong-wong kang butuhake piwulangira ing negara Surati nggih. Kula nyuwun pamit penemban. Kaya luwih prayoga yen to lakuku ngubeng bawana iki ora kaijenan. Mbok menawa ana pawongan ingkang gelem dadi kanca rawangku. Ayo sapa kang gelem nderek aji saka tutna lakuku. Eka bumi duwe sawah